Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Majtama'a qawmun fi baitin min buyutillah. Kalau ada kaum berkumpul di salah satu rumah Allah, maksudnya berkumpul di masjid atau musalla, yatluna kitab Allah, di sana mereka membaca Al-Quran, wa yatadarusunahu bainahum, dan mereka tadarus Al-Quran, saling mensemak, satu membaca yang lain mensimak. Illa nazalat alaihimus sakinah, kalau ada kaum kumpul di masjid baca Quran, pasti akan turun rasa tentram atas mereka semua. Wa ghasiyat humur rahmah, kasih sayang Allah memenuhi mereka. Wa haffat humul malaikah, malaikat mengelilingi, mengepung, melindungi mereka. Wa dzakarahumullahu fi man indah, dan Allah sebut-sebut nama mereka di hadapan para malaikat yang ada di sisinya. Para jamaah rahimakumullah, intinya baca Quran itu baik dan amal bersama itu juga baik. Ini ada unsur baca Qur'annya, ada unsur kumpulnya. Paham nggih? Andai baca Qur'an tok tapi sendirian, pahalanya enggak sebesar ini. Andai kumpul tok doweh, enggak baca Qur'an, ngopi tok, pahalanya juga enggak seperti ini. Pahala seperti ini, sebesar ini, diberikan Allah asal dua unsur itu terpenuhi. Ya kumpul, ya baca Quran, atau juga zikir, sholawat. Hadirin rahimakumullah, apa kira-kira yang menyebabkan begitu besar fadilahnya kumpul-kumpul tadarus? Satu, yang kita rasakan sendiri, maca Quran deres ini kulek bareng-bareng mundak semangat. Nek dhewean ngantuk, telung lembar buyar. Aman banding man. Ramadan iku lho, sampai jam 10 bengi lu mripat sik. Menter e pole tadarus ana kopine pisan. Ya jan maca dhewe ning omah. Ayo. Kuat pirang jam. Karena bareng-bareng tadarus itu memotivasi, mensemangati, maka pahalanya jadi dua. Bacanya dapat. Terus yang kedua, kita kehadiran kita itu menjadi sebab orang lain jadi semangat. Mensemangati orang lain itu dapat juga. Satu. Yang kedua, kalau baca sendiri, terus sendiri, salah enggak ono sing ngiling nih. Nggih napa nggih? Tapi kalau tadarus, salah ada yang mengingatkan. Yang baca dapat ilmu, yang lain yang ikut mensimak juga dapat ilmu. Nah, karena tadarus itu saling watawasau, saling mengingatkan, ilmunya tambah, pantas kalau akhirnya pahalanya sebesar ini. Terus yang ketiga, kalau mau kumpul-kumpul tadarus begini, ada unsur silaturahim. Ngoten. Lah silaturahim ini penting. Katanya Nabi, umur jadi barokah. Apa tadi? Rezeki juga jadi barokah. Di mana letak keberkahan umur ketika kita sering silaturahim? Panjenengan ngeten iki teng mriki nderek
akhirnya kenal kali bolo-bolo sabilillah. Terus teng Yedurrahman derek, yo kenal kali bolo-bolo Lausan. Terus minggu teng Habib Soleh derek, kenal kali bolo-bolo Sukun. Minimal besok lek jenengan mati, sing mati kae sing dongane gak tonggo mutok. Diumum nang mereka fulan sedo lahumul Fatihah. Diumum nang mereka aplausan fulan sedo lahul Fatihah. Diumum nang Bet Saleh fulan sedo lahul Fatihah. Gara-gara sergap silaturahim kenalane kata mati angsal Fatihah pirang-pirang ewu. Lho keberkahannya di situ para rawuh. Terus keberkahane malih misale kita mati sing nyelawat nggih kathah, sing nyolati nggih kathah. Lamun misale panjenengan sregep ngeten iki dilalah kersane Gusti Allah kalih kanca disodorong. Kun pokoke mari Pak Anton kudu kon sing nyalon. Mari Pak Anton kudu kon sing nyalon dadi wali kota. Dilalah tiang niku teng mriki terkenal, sae, loman, pinter, ganteng. Teng jamaah mriko ya terkenal, sae, loman, pinter, ganteng. Teng kalangan habaib ya terkenal, sae, loman, ganteng, pinter. Niku mengke kampanye ini mboten berat-berat. Napa? Ngene napa nggih? Ngen Bib Soleh pengumuman, sok mbek niku mawon, nggih. Itu roman pengumuman sampai ini kemauan weh murah meriah barokah kin zaman sunatan mantu sing bowo yo akeh wong kenalane kata niku lho para rawuh silaturahim ande jenengan kerja ndamel produk kerupuk nanopo diparingi merek apa ngoten. Kanca sak sabilillah kenal. Kowe iku produkne Pak iku. Kowe iku produksine Pak iku. Gampang payune niki. Ngoten lho. Rezeki niki gampang. Pokoke silatur rahim kathah tepangan sak pirang-pirang. Paman prawane 5 ndang payu. Wong kenalane kathah. Lek nang omah meneng ele sapa kenal? Sapa mayokne? Lha ngoten. Niki barokahe kumpul silaturahim. Tadarus teng masjid ganjarane gedhe polahe mensemangati. Tadarus teng masjid ganjarane gedhe polahe saling mengingatkan angsal tambahan ilmu. Tadarus teng masjid ganjarane gedhe polahe ana unsur silaturahim. Yang keempat, tadarus teng masjid ganjarane gedhe polahe napa ana iktikafe mlebu teng mriku ati niat-niat ingsun iktikaf sunnatalillahi taala deres pun ngantuk yo tetep angsal ganjaran apa iktikaf doeng lamun yo tetep angsal ganjaran apa iktikaf ayo deresa nang omah apa iso nan ingsun iktikaf ning ruang tamu ora enek dalile. Sing enten dalile iktikaf teng masjid. Ngoten para rawuh. Yang nomor sekian, lek ngeteni tadarus teng masjid niku enten syiar Islam. Ngoten. Menawi mboten teng masjid bisa jadi itu nyuwun sewu untuk hajat keluarga piyambak, ngundang hataman Quran, cek mene buane kata, ngundang hataman Quran, cek mene lek ngecor lancar. Kepentingannya kepentingan pribadi. Nek teng masjid ngene, siarnya siar Islam, siar umat. Terus ada yang lebih lagi, lek tadarus teng masjid, mungkin wayah azan mandek wudu qobliyah jamaah oleh tadaruse tertib jamaah ben wektu
Lek tadaruse teng griya ya masjide rada tebi. Sing adzan yo adzan, sing tadarus yo tadarus. Sing jamaah ramelok tadarus, sing tadarus ramelok jamaah. Lek teng masjid mboten para rawuh. Yo tadarus, yo jamaah, yo jamaah, yo tadarus. Wis pokoke gedhe kancarane. Eman-eman. Nah, tahun pinten nggih. Kula niku ngaji terampal. Duka sing lewat ngono apa setan kober napa-napa kula mboten. Kira-kira ana setan kober liwat. Pertanyaan niku aneh-aneh. Ustaz nanya apa? Tadarus itu kan haram. Loh. Wong hadise apik kaya ngene lho tadarus. Diparingi rahmat, diparingi sakinah. Nggih ta? Dikelilingi malaikat. Tadarus itu kan haram. Loh kenapa haram? Satu, riya. Pamer orang lain riya. Yang kedua, ganggu, berbeki. Ini orang ini aneh. Nyuwun sewu Mas. Amal-amal syiar yang ada dalilnya. Kalau hanya karena takut riya, akhirnya enggak boleh dikerjakan. Buyar agama iki. Apa Mas gak Jumatan, ruh wong riya. Apa Mas gak jamaah, ruh wong riya. Apa Mas gak nekani pengajian, ruh wong riya. Gak nyelawat, gak ruh wong riya. Amal yang bareng wong, bareng tiang kata, setiap kali dituduh riya, enggak teko. Dituduh riya, enggak teko. Ya suwe-suwe sepi agomu ini. Senawai tumbuh riya mbora, onok perintah budal. Ngeten mon. Agama ngongkon jamaah budal, ngongkon nyelawat budal, ngongkon nyambangi dulur loro yo budal, ngongkon silaturahim yo budal, ngongkon majelis taklim yo budal, mbuh onok riya mbora is urusan buri. Lek titik-titik, gak budal riya, gak budal riya, gak budal riya, mate oai. Dan perintah agama itu lho bahwanya yang melibatkan orang banyak. Enten sing pribadi zikir bengi tahajud, niku pancen amal pribadi. Tapi pengajian, tablek, mulang Quran, Jumatan, khutbah, apa iso dhewean? Aku khutbah Jumat cek ikhlas tak dhewean ae. Apa iso? Lebih ya khutbah dhewean. Renek bilale, renek makmumi. Anjene. Kados tadarus ngeten iki dasare jelas. Hadis lain sahih Muslim. Jelas kalau jelas dari Nabi berarti sunnah. Asal itu sunnah, dalilnya sahih. Kerjakan saja sudah. Riya apa ora wis urusan buri sing bening atine gak niat pamer lah wis. Dong. Til. Til. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus nomor kali. Iku haram kan ganggu mrebeki. Jane turumu iku jam piro? Tadarus mari trawai lho diarani haram. Sampe niku turu jam piro? Lelek jambol wis turu, duduk salahe sing darus. Salahe sing turu, wong sik jambolu kok turu. Dene jam siji bengi, saman turu geberbeken, ancen salahe sing tadarus. Itu pun yang melihat situasi, kondisi. Langgar neng doso-doso, bantur, gedangan. Omah kali omah lo jaraknya 100 meter. Sekian meter arang-arang. Lha iku masih tadarus sampai jam 12 bengi yo. Ora apa-apa, tambah wong seneng, aman kampunge ora enek maling. Ngeten. Aja kaku pokok jam sekian harus mandek. Yo ngelihat situasi dan kondisi. Teng kutho, teng perumahan, tiang-tiang pagi sudah harus kerja ke kantor. Lha lek iso tadarus aja bengi-bengi nemen. Cek wong-wong ada waktu istirahat cukup
nopo sepakat jam 09.00 leren atau 09.30 leren atau lek tadarus lanjut sebegini namel salon dalam ngoten tadarus jalan masyarakat yang istirahat monggo lelek ngono diharam ni yo kebacut jam 09.00 wis haram jam 08.00 wis haram lek berbagi sapa sepakat mawon sampai jam pinten lek boten tepat umi niku teng niku lho sanding pasar Bunul lho toko masjid nop ngaji nggih pun jam 09.30 nggih leren nggih pun situasi Bunul ngene perumahan disepakati sing tadarus kalau masyarakat jam 09.30 jadi lek sebelum jam 09.30 aja ngremeng ae ayo dirungokne dene wis jam 10 tetep tadarus monggo deling nih mas yang tiang wancine isti rahat tadaruse teng salon mawon nggih. Nah kula mboten kurang akal ngertos nggih pun dadi nopo-nopo jam 09.30 bengi leren benjing lek enten konser teng Rampal jam 09.30 bengi ya kudu leren sopo-sopo mantu ngundang wayangan jam 09.30 bengi kudu leren. Niki ben kampung rage berbeken kendaraan jam 09.30 ini portal ganggu ngembutun sakit ilah niku sampean jam 09.30 Quran kudu leren tapi wayang lanjut jam 09.30 Quran kudu leren konser Sleng lanjut. Ya berarti kupingmu sing elek. Kelebon setan kober. Lek ngrungokne Quran gebrebeken terganggu. Tapi lek ngrungokne musik adem. Enggak terganggu terus enggak haram. Yang jadi pertanyaan, kenapa kupingmu karo musik ayem karo Quran? Panas. Berarti salah kupinge apa salah Qur'ane kuwi? Salah kupinge. Salah kupinge Qur'ane sing diharam-harame. Ngertos mboten? Niki ganjarane gedhe, tapi nggih tetep tepo selira, ngerti lingkungan. Pun. Lajeng usul kula nek tadarus niku orang yang terpilih, ngoten. Ya rodok bodoh, bodoh didik, salah arang-arang. Ojo salah. Ledeh sing. Ledeh sing bener nih lu. Diluk-diluk kurang dawa kang. Kurang tasdid kang. Kurang gunah kang. Ora mari-mari. Jadi lah iso sing rodok lumayan. Sing paling repot kulo. Jadi onok bacaan Quran salah rati eling ni dosa. Ajeng kulo eling ni niku teng langgar rodo adoh. Ngoten lho. Lah kulo dhewe teng pondok pancine ngaji hadis Muslim Bukhari ngoten niku. Mari terawih lho. Lelek kulo nggih nglabrak langgar kono pondokku yo buyar rasido ngaji. Repot. Enggak tak eling niki krungu iku salah. Tak eling niku yo. Kadang kalau masih terjangkau, enggak terlalu jauh kula ngengken santri. Anu paranono iki mung kelangan sak apa kelewatan sak kalimah. Kon baleni kira-kira 5 baris ke atas santri tak kon mlayu rono. Tapi nggih mboten iso to terus-terusan ngoten iki. Bismillahirrahmanirrahim. Niki fadilahnya tadarus. Para rawuh, balasan dari Allah itu setimpal dengan perbuatan manusia. Manusia kumpul, niku mesti ada ukhuwah. Saling mencintai, saling mengkasihi, rukun, guyub. Lek mboten ukhuwah, mboten bolo-boloan, mboten saling mengkasi, gak kira kumpul. Ono tadarus. Sebegini.
Marzuki, mah ngale. Anane gelem kumpuli pancen atine ukhuwah. Balasan dari Allah itu seimbang setimpal dengan perbuatan manusia. Tiang kumpul niku bolo-boloan, rukun, saling asih-asihan, saling ukhuwah, saling mencinta. Maka yang diberikan oleh Allah kepada mereka juga rahmat kasih sayang. Yang diberikan Allah pada mereka as-sakinah, apa? Ketentraman. Sing kumpul podo koncone rumangsa ayem. Ternyata dari Allah, Allah juga memberi rasa ayem, tentrem. Menungsone kumpul saling melindungi. Ternyata malaikat pun juga diperintah Allah melindungi mereka. Ngoten para rawuh. Jadi imbang ngoten. Dalam hadis lain, mandakaroni fi nafsi, mandakaroni fi nafsihi, zakartuhu fi nafsi. Wa mandakaroni fi malain, zakartuhu fi malain khairin minhum. Hadis sahih, riwayat sahih Muslim, juga Bukhari. Ngeten, barang siapa berzikir menyebut namaku dewean, maka saya juga menyebut-nyebut nama orang itu dewean. Barang siapa berzikir padaku di depan orang banyak, maksudnya ikut majelis zikir rame-rame, maka aku pun menyebut nama orang-orang itu juga di depan jamaah yang lebih afdol dari jamaah mereka. Sopo? Di depan para malaika, para anbiya yang sampun sedo-sedo arwahipun. Kilo nabi malaikat telon jamaah blimbing yahmene padha zikir lho. Allah menceritakan itu kepada mereka. Imbang. Sing mriki dhewean, mereka dhewean. Mriki bareng-bareng, mereka juga di depan para malaikat. Manungsa kumpul saling mengkasihi, menyayangi, yang didapat dari Allah juga kasih sayang. Niki rahmat iki. Enten para rawuh. Nah, suwalike nek menungso tukaran dari Allah juga mendapat azab. Al jama'atu rahmatun wal furqatu azab. Nek gelem kumpul pangeran maringi rahmat. Karena enggak kumpul tanpa kasih sayang. Nek tiang bercerai-berai, Allah juga menurunkan azab. Indonesia, Jawa Timur, Malang khususnya, awas, tahun ngarep pilkadal. Tahun ngarep pilkadal. Santai mawon. Nggih. Santai mawon. Ra usah kapir-kapiran. Apa kapir-kapiran? Ra usah ngarom-ngaromne sing punya pilihan lain. Menawi ustaz sinten pengen bimbing umat, cukup diberitahukan, setahu saya fulan itu begini loh karakternya, bla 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 bla. Yang fulan ini bla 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 bla. Yang ini kami enggak tahu, golek dhewe. Ngoten. Jadi monggo ngalem calone, ditutuhne kebaikan-kebaikannya, mboten usah bredel aib lawan politik. Mengke mantun pilkada guyupin iku gampang. Nenek gara-gara pilkada lok-lokan, akhirnya dilalah wong jamaah sakmene kae pilihane beto. Kak ngaji gah. Tibae sing kene yo kalah, sing kono kalah, sing menang wong liyo. Arep kumpul maneh iku angel. Apa mas kumpul izin kadung lok-lokan. Jadi monggo Jawa Timur guyub rukun mawon. Majtama'a qaumun fatafarraqu an ghairi dzikrillah wa salatin 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam illa ka'annama tafarraqu an jifati himar. Kalau ada kaum berkumpul kemudian bubar
kumpul gawe majelis lalu bubar tanpa zikir, tanpa zikir, tanpa selawat, pokok ngumpul ngopi ngerumpi buyar ngono tok. Kano zikire, kano solawati belas, maka seakan-akan mereka bubar meninggalkan majelis yang kayak bangkai himar. Dan majelis yang tanpa zikir, tanpa solawat itu menjadi penyesalan besar bagi mereka di hari kiamat. Hadirin, ini yang kedua. Yang pondokan-pondokan pernah madrasah diniyah, monggo gawe jamaah kelilingan dari masjid ke masjid, nopo hataman, semaan, tadarus. Kita-kita sing awam, ratau mondok, ratau madrasah, maca Quran iso didik-didik, tapi ini lho macane. Wa idza qamu ilas salati qamu kusala yura'unan nasa. Sadaqallahul azim. Lah sing kira-kira ngono kuwi. Senajan roh ganjaran tadarus ganjarane sakmene kae. Ora usah kepingin. Enggak nutut gitu loh. Dan enggak usah khawatir. Nabi membuatkan majelis lain yang pas untuk orang-orang begitu. Apa? Enggak harus majelis tadarus, enggak harus majelis hataman, apalagi tafsir. Enggak. Majelis di zikir, selawat. Wis ngalor ngidul. Ya Nabi salam alaikum. Dangdung dangdung. Ora kudu pinter maca Quran, pokok intro iso gila-gilo dadi la ilaha illallah. Kadang macane ya rada keliru bareng. Ngeten. Astaghfirullah al azim. Wong kalimatnya itu lho tak, hurufnya tak. Astaghfirullah. Nah, tapi kadang semangat. Astaghfirullah al azim. Jaraku ben ngono-ngono gelem. Dilarang dikritik tambah loro ati purik gak sida zikir. Tadarus gak iso zikir ya ora. Akhire koyok bangkai niku lho. Koyok bangkai himar. Nah, kita niki ngenten para rawuh. Ada banyak pilihan amal dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Kanjeng Nabi juga tahu situasi kemampuan jamaahnya, umatnya macam-macam. Sing pinter nyambut gawe. Untuk mereka kerjalah yang baik, lalu banyak bersedekah. Ojo keliru, kadung usum ngalor ngidul sholawatan. Sing pengusaha muda, kontraktor barang, bahuyar. Mas, enggak tander, kak, aku sholawatan naik. Kon enggak garap proyek, aku tak solawatane. Ya buyar. Monggo usum solawatan, monggo zikir. Tapi orang yang oleh Allah diberi kelebihan pinter golek duit niki, ben tetep nyambut, gawe zakatnya keluar, infaknya keluar, bisa untuk membiayai yang lain-lain niku. Wonten sing rapatek bakat golek duit, tapi masya Allah lek ngaji ini pinter. Wes ngene apal Quran sak juz. Ngoten. Maca bla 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 oleh hadis sak kitab.
diparingi akal limpat. Tapi wong koyo ngene aja dipaksa macul. Aja dipaksa nyambut gawe ngecor tambah gak karu-karuan. Le, bakatmu gak ngecor, gak nyambut gawe le, ngaji sing tenanan, belajar sing tenanan. 4-3 tahun setelah ngaji tenanan, hafid Quran, nguasai Bukhari Muslim, tafsir, fikih. Nah, tugasnya dia membimbing umat. Ngaten para rawuh. So, sing ngeten iki, misale mboten teko teng tahlilan, mboten teko teng manakipan, mboten teko acara maulid, aja dirasani. Aja dikritik. Kiai kok ora teko ya opo ya? Paling anti selawatan. Mboten. Dia melakukan tugas yang itu tugas dari Kanjeng Nabi juga, taklim. Bagaimanapun ngajar bocah pondok untuk dikader. Besok lek kiai sepuh sedo biar mereka yang mengganti itu penting. TPQ harus diulang. Ben arek-arek salate bener, Qur'ane bener. Dininya harus diulang. Ben arek-arek fikie bener. Lah ustad-ustad sing diparingi akal luwih niku cek teng mriku. Perkara pas dine libur, pas pondoke libur, nah sesekali teko ning majelis dikir, ning majelis maulid. Ngono lho. Aja gampang salah paham. Paling kuwi wis ra gelem selawatan. Ora kok ra gelem. Niki bagi-bagi tu. Bagi-bagi tu tugas. Mulai lek niki rek-rek ngajine prai selawatan sik benjing, prai maneh selawatan sik benjing, prai maneh selawatan sik. Lah pondok mbendino ngajine prai ya arek-arek. Kiai ning ngalor ngidul selawatan, santri ning pondok gendaan. Mulai gak ditunggoki kiai ini ora diimami, ora dipimpin donga, ora dipimpin dikir, ora dijak ngaji kitab. Mboten nomor ora. Nah terus enten sing ahli Quran, enten sing ahli pemerintahan. Yang awam, awam agamane, awam ekonomine, awam pendidikane, awam jabatane, nah tiga ini mana? Majelis di zikir, jenenge tahlil ya kene, istighosah ya kene, majelis maulid ya kene, sing penting kumpul maca zikir, maca selawat. Terus tak jaluk masing majelis niku ra usah jor-joran. Sing paling afdol majelisku, kuwi rapate afdol. Ora usah ngono Mas. Panganan iki enten iwak ayam, enten terong, enten tewel, enten lodeh manisah, enten macam-macam. Entene macam-macam niku biar umat bisa memilih mana yang lebih sesuai, mana yang lebih pas, bukan untuk sing mangan terong, apik dhewe terong. Tewel itu, apa itu? Sing mangan tewel, sing apik dhewe tewel, apa manisah itu? Gak ngono-ngono. Nah, masyarakat ini para rawuh, nyun sewu, sing longgar, temenan longgar, tidak zikir solawatan sampai 2 jam, mulai jam 11 bengi, niku sanggup. Sampai jam 12 barang sanggup. Boleh memang benar-benar longgar. Piambake mboten PNS. Piambake petani, wong sawah-sawahe dhewe. Neng sawah tak budali jam 10 yo. Enggak masalah wong sawah-sawahku dhewe. Tiyang ngoten niku lamun nderek majelis sampe griya jam 7:30, tilem subuh jamaah, mantun jamaah terus. Tilem male enggak masalah. Lelek sing dadi guru PNS mulang sekolah bareng. Mak pekso, awas. Jangan tinggalkan majelis sebelum buyar. Ala buyari jam 1 bengi. Apane gak mulang ning kampus. Timpang ngetop kene ne timpang dari sisi yang
lain. Lah agama itu jaga keseimbangan. Mboten para rawuh. Sing selawat enggak ndame lagu tibaan burdah sim tuduror dia ulame monggo. Sing selawat enggak usah lagu. Barokai gede selawat nari nariyah monggo. Sing selawat sing penting ganjarane wakeh. Sak jam iso maca ping 1000. Apa mekur ngene tok. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad cepet Mas. Sallallahu alaihi Muhammad sak jam wis piro? Wakeh wis setengah jam wis akeh. Setengah jam tutup Al-Fatihah. Dongani rawon metu puyar. Aja dikritik. Sing acara butuh cepet ngene iki yo ana peminate. Kangge tiang-tiang sing isuk selak kerja apa selawat cepet-cepet diulek buyar piro ganjaran aja ngono. Mungkin dari sisi ganjarane selawat rodok didik boleh diluk buyar, tapi ganjarane sesuk isuk ndang nyambut gawe ngopeni anak bojo niku ganjarane yo gedhe. Serahane pangeran cek ditimbang-timbang dhewe karo pangeran. Dong nggih. Pawe enak para rawuh. Tiang niki dia melakukan dan lek iso dia memahami apa yang dilakukan orang lain, enggak gampang suudzon, enggak gampang berpecah belah, enggak gampang dadi fit, enggak gampang dadi fit fitnah. Nek kiye-kiye ngalim para rawuh. Nyun sewu lek ketemu kiye-kiye ngalim. Niku mulai kiai sing paling kereng sampai kiai sing paling ngeslo. Niku mboten enten tukaran. Jamaahe kadang sing ora paham tukaran. Kon jamaahe kono ya. Oh. Padahal antar kiai niki mboten enten napa-napa. Mbiyen supaya kula taun pinten. Ten gondang legi. Enten kiai loro sitok kereng sitok ngeslo. Nah sing kiai kerenge ra setuju tenan selawatan ditabuh ini. Ngamuk-ngamuk lek enten. Ora ngajar ra sopan, ra adab. Maca selawat kadek tabuan bareng. Sitoke ana kiai ngeslo. Gawe menggait, menarik cek arek-arek sing ning embong omben lho. Biasanya karo gitaran terus ngene iku nglakoni haram-haram. Cek arek-arek niku gelem. Mboten dilarang musike, mboten dilarang tabuane, cuma ngombene sing haram aja. Nyanyian sing elek-elek aja. Buak niku rek diganti selawat. Ngoten. Akhire pancet tabuan tapi selawat. Dan itu mending timbang winginane tabuan omben cucak rowo. Saiki pancet tabuan tapi selawat. Nah, sijine wekdal kiai sing kereng niku dipameri iki. Lari ngen kula sip sakniki. Arek embong-embong biasa gitaran ning prapatan ning sakniki masyaallah gitare pancet. Tabuane pancet, tapi nyanyiane sing elek iku wis dibuang, diganti selawat. Jan apik. Biyen lari-lari niki kurang ajar. Selawat ditabui. Sakniki pun sae kiai tabuan di selawati kiai. Biyen kurang ajar, selawat ditabui. Sakniki pun sae tabuan di selawati. Niku tibake hanya diwalik bahasane tok niku. Wong ngoten nggih, padahal biyen ngamuk. Kadang-kadang memang olah kata, olah bahasa itu menimbulkan kesan yang beda, memberitakan objek yang sama niki rodok dibumbui didik-didik ngono wis beda. Makane santai mawon pun santai. Menawi Mbah Dalhar watu congol niku nyun sewu jaranan barang diundang teng pondok. Lek acara haflah imtihan pondok diundang. Misinya apa? Misi mengurangi mudorot. Wong dilarang jaranan yo ora kena.
tambah ngamuk. Lek dilarang terus malah mungsuhi pondok, ganggu pondok. Dan itu bahaya. Bocah perawan, budal ning pondok, budal ngaji diganggu. Dicubit. Assalamualaikum. Ganggu. Nah, ben orang mungsuhi diundang ning pondok, mulih disangoni. Itu wis lumayan poin. Dari memusuhi pondok menjadi tidak memusuhi pondok. Bukan kemungkarannya yang disetujui, bukan. Ngaten. Dangu-dangu para rawuh kenek ditoto. Lek jaranan mari zuhur ya. Teko kene sak during zuhur melok jamaah pisan. Mari jamaah terus bantengan jaranan. Engko sak durunge asar buyar wudu salat asar lagi mulai. Nggih Mbah Yai. Alon-alon para rawuh. Piyen ra salat jaranan plus ra salat sakniki ya jaranan tapi sak marine sholat. Nah yang mulu ngono lho. Lek keras-keras frontal brek ya gak iso. Alon-alon. Kadek ngono kuwi Mbah Yai ini pinter, mulih gawani berkat kabeh. Amplope ya rada seneng wong-wong. Seneng. Dangu-dangu bareng bolo kali kiai anake putune malih mlebu teng TP kene pondok. Suwe-suwe pengen mantu suan kiai nyuwun kiai sing ngakati. Wis lumayan. Lah iku mengke tuwek umur 70 pensiun bantengane gari salate. Ngene mengke. Lah dimungsuhi terus umur 70 leren bantengane gari ngombene. Karena enggak terbimbing oleh pihak pesantren. Koyok ngoten niku para rawuh. Pertimbangan kiai-kiai ngeselui ngoten niku. Nah kita-kita sing kenceng sakaremu jadi kiai kenceng haram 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 sakaremu. Tapi harap bisa memahami kalau ada kiai lain yang rodok nembo ngeselu husnudono ngono lho. Halo. Nggih. Bae Mahfud Solo 3 dawuh kula. Ustaz, saya ngerti kene apa Gus Dur rangkulan karo Rama Mangun Jogja Selatan Gunung Kidul mboten ngerti ki niku karepe Gus Dur ben Rama Mangun niku enggak kristenisasi. Lah kok malah dirangkul? Iya. Bareng diakrapi suwe-suwe lek teng desa pundi mbagi sembako malih bareng karo Gus Dur. Teng pundi malih mbagi sembako bareng Gus Dur. Bagi sembako dibarengi Gus Dur, yo mekur iso bagi tok, gak iso ceramah misi. Lelek pastor bagi sembako gak dijajari kiai, leluasa dia. Sembako dibagi karo ceramah gereja. Ngoten. Bareng dijajari Gus Dur, arep ceramah gereja yo gak iso muni sungkan. Reti njenengan ngoten. Lah ngoten iku para rawuh alus. Lanjut sembakone mandek. Apa? Lanjut sembakone mandek Kristeni sasine. Jenengan mboten nglakoni mboten napa-napa. Kenceng frontal mboten napa-napa. Tapi bae ana kiai liya ngeslu harap maklum ngono lho. Biar sesama kiai enggak saling napa? Enggak saling benturan, wong tujuane padha merangi Kristeni sasi, mung carane sing beda. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.